Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri Buddha Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Senin tanggal 28 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Bugel, Pandean, Kecamatan Grogol, Kabupaten Sukoharjo. Cikal bakal channel badhe sowan Mbah Kyai Bugel. Apabila dulur-dulur dereng pirsa makomipun Mbah Kyai Bugel, kula caosi pirsa makomipun. Monggo saged liwat pinggir mriki. Makomipun ten pojok tengah. Niki sebelah kananipun niku pun kali mati niki. Nah niki makom sungkup niki ke kiri. Burine makom enten sungkupe niki. Niki ke kiri. Nah menika makomipun Mbah Kyai Cikal Bakal. Iki kula caosi pirsa. Kyai Cikal Bakal. Bugel, Pandean, Kecamatan Grogol, Sukoharjo. Niki nggih makom mboten terawat niki. Sesepuhipun nika Mbah Kyai Aris Kertowijoyo kalih Mbah Nyai Aris Kertowijoyo. Niki ndek wau kula pun tingali makom-makom daerah mriki, mboten enten makom sing batuan desit, sedaya sampun rehab pun gantosan. Niki direhab tanggal 21 bulan 10 tahun 97. Nah, sesepuhipun niki Mbah Yai Aris Kertowijoyo. Dibangun tanggal 17 bulan 4 86. Mbah Nyai Aris Kertowijoyo. Niki Mbah Yai Cikal Bakalipun. Ngaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Senin tanggal 28 April 2025 nggih punika sowan dumateng Mbah Yai Cikal Bakal Bugel kalih Mbah Kyai Aris Kertowijoyo. Apabila konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like kalih di-share mangaten informasi saking kula. Matur nuwun.